Matur kesuwun kanggo Nok Nenes, Sinde Wartusna Puja, kanggo Mimi Hajacarini, Sindono Cinse. Iya. Matur kesuwun kanggo Nok Janet. Iya. Turung. Karo Bunda Rini, Turung, dua Kertasura, Kaji Sapa. Kaji Wario. Oh, Kaji Patuk. Loh. Ayo KB Bantu Bagus, Sekretaris kita Bangku. jalan aja mandek ya. Ayo nyelusuri jalan setapak. Wis dadi kewajiban kita sebagai wong tua. Ayo. Mangga. Meneler macam ler, nusuk ler. Wis cunduk tekani waktu, wis ninggang tekani masa. Tulis waris mabat jadi. Om Papa menakane carang pengantin dihiek sarang yayuline keding aja lali bae selawase kang lebih gaul mundeng lebih gaul kedik pemundak jaya. Ih, lah. Sampula libas lawase bude pito sering Taiwan sarang bude ene kedik minakane pos CDN Cibereng indah net sarang mas bawa ulis anum tempel wetane kedik senajan ragane anggang batin tetep barengan senajan dilali-lali bisa lali dilali pora kelipur mimi amal sianan ria ayah kembar prangkong siap Hapunten Sultan. Sedurunge kula ngobrol, kula rasa tambuh nuturi dalan setapak. Ananging kula ngerasa bingung, ananing setengah gua. Maksud panjenengan Sultan Maulana Yusuf garap mendi sih. Mangga KB Bantu Bagus nggih kula disebut prajurit setia Inggara Bumi. nggih Ora kalah pentingnya karo waso kula. nggih Sedurunge kula wawan rempuk karo sampeyan kabeh kaya-kaya sekelebat bayangan sekelompok manusia nggih tapi mbusak ini pada menti kan. Seolah-olah kita giliran sejenak nggih mangga kanggo obrolan sampeyan apa sih dari pitakunan mau nggih lepas saking bumi kota Banten dari sampeyan nyulurci dalan setapak nggih leres iki ana sing dadi kawitan. wis ciri kegawa janji bapak katon sareng kang lebih anom cikedonge kedik aja lali masalah wase sareng nok nenek sekadi sing warju cikedong nok moja tak ngor mati Sing dikawitaken ora ana liyal Iwal putra ingsun Tu Bagus Muhammad. Mungkin masih kelingan nggih gala peristiwa aja peristiwa kang sangat agis timbul pecah perang kang dumati antara Pakuan Pejajaran karo Banten nggih
dumadakan anak isun tu bagus mukamat andil meru perang karo sampeyan. Nggih leres. Tapi kebalikannya Ari sing pada nyandang mulia waras kembali ning kraton Banten anak isun tu Gus Mukamat sampai segini ki langka. Durung balik jiwa Soglo. Dadi utamane mengkenen kabeh Nggih mangga. para itu bagus Banten kabeh ya. Nok nenes sing diwarju sing kedung sing dijaluk sapulali bae selawase sareng nok puja mami nenek sekeng ikidakane makan bayari. Terutama kita takon karo sampeyan kabeh Nggih mangga. apa maning Soglo pejabat senior pejabat sing wis tua Sing wis tapi tua. ora kalah pentingnya tak jaluk tanggung jawab Nggih. sebagai prajurit setia ing wirabumi. Saujare wong tua satuan bae baka sore digoleti baka durung ngandhang. Yang nggih. Contoh Soglo Soglo. duwe ayam maghrib durung mancing digoleti. Apa maning isun jenis manusia putra kang kesayangan benjang dari penerus kesinambungan pemerintahan Banten ya iki langkah tembung cature sewise tragedi perang lamun mati ngendi bangkene lamun urip ngendi nusuke. Mulane kula karo sampean sengaja ninggalaken Kesultanan Banten tujuane nggoleti keturunan para bangsa. Ya, Nggih. Sing ditembangi bos karya budaya minangkane Kang Kaji Suwarno dewek sareng Kang Muntri Adik sareng Bunda Jaugi Sapola Ali sareng Kang Lebih Anom Cikedunge Gede Bapak Katol sareng Kang Lebih Gaule Gede. Kang Kakang Rangga Pandita anak manusia sing murane kumalancang malu grembal-grembel kan. mancing ning panggonan kita Kang. Menang. Garang-garang ya. Dingin ngobrol dingin ya. Senajan dilali-lali jangan kerep lali. Dilalipur berkelipur tanpa lawas tadi kelingan. Bapak rasa ibu carian sarang majikan namanya kedik minangkane mama Ciko nok alien sarang aram dana kedik nok tasa kedik nok lisa kedik magambar kedik tambah lawas kulai dadi kemutan nok nenes sing dewarju Cikedung dewe aja lali nok puja kedik mabi denis yang eman si katon emane. Siap. Undangan Gusti Sepuh. Undangan Gusti Sepuh kon menek. Undangan kon menek. Siapa? Wis metu dewek wis. Ya
Enggak, anda tuh dibeluk ya sepuh teka. Ploek, ploek. Bedal rekan. Blek, Gula kan tunggak jati ning pesarean. nyandang Kaya ngapa keketenger nggih. penguasa Banten. Rupane luwi awas ya Kang. Masih penasaran baik sampean ku ya. Sampai wis teka ning panggonan dewek masih diundang. Nggih. Apa sih tujuannya ku Sultan? Kau dingin kabar hari kita ki mau kenter gini, artinya pasukan apa rombongan apa, tapi tempo muncul yakin kia kelingan Pati Rangga Padita Pini sepuh yaiku Galuh Pajajaran atau Pakuan Pajajaran ki Syukur yen Sultan masih inget ning isun, syukur. Ya, kian ki wilayah Pandegelang ya ki, wilayah isun dewek. berarti wisata kita lunga ora terasa ya. Oke. Ku akibate wong kangen lan rindu karo anak, beli weru udan beli weru angin sampai ado sing istana beli kerasa. Apunten ki, Ya, ya. kula kaget pitakonan sampeyan. Mau ngomong masih penasaran baik. Ya tetap penasaran bakal wong gegolet turun ketemu mah. Iya. Sebab kula merasa kehilangan. Nakin sampeyan ki lagi apa kumpul ning kene ki? Sultan Ya. Pandegelang wilayah isun. Ya. Isun ninggalaken Pakuan Pajajaran sengaja balik mrene aja sampai terjadi terulang kembali peperangan Banten karo isun. Wong Galupuan. Syukur, syukur. Lamun sampean menyadari konflik masalah kedua ya antara Banten karo Pakuan Pajajaran, syukur. Berarti sampean iki wis ditunjuk sebagai sesepuh. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kang bisa menyepuhi segala suatu kotoran-kotoran dari sifat-sifat keblesakan, insya Allah dari kebagusan. Cuman sudah dipitakulan gula ki maketen gini kipati. Kula lepas saking Kesultanan Banten sengaja mene dudu semata-mata arep buntuti sampeyan lan dudu semata-mata penasaran karo sampeyan. Apa? Orang buntute isun, Ya, orang penasaran karo isun. ya, Bohong sampean ki. ya, Bu. Sultan, Ya. kita ku peperangan karo sia pasukan Banten dudu sekedar kalah tapi sekedar ngalah kita ki. Ya lamun sampean ngerti hal kun ya syukur. Kenapa lamun kita pelajari? Baka Banten karo Pakuan Pajajaran ku apa sih? Madriga pada lamun Banyumas sepaso, ya. Kudak-kudak baner sekurungan. Sebab antara Banten karo Pakuan Pajajaran kurumpune siapa? Mediang Prabu Siliwangi. Ngerti sampean ku Sultan? Ya kenang apa menimbulkan kekacauan konflik berkepanjangan. Percuma anane wong sepuh kang anane Pakuan Pajajaran sampai menimbulkan perang. Langkah henti-hentine apa artinya sih? Maka sampean orang menghendaki peperangan lung tulung Gusti Ratu prenekaken aja disandra ning sira. Kita ki rumasa kehilangan pimpinan sawise terjadi peperangan karo Banten ki. Kelangan pimpinan Nyai Ratu. Ai Ratu dah sampeyan ilange menti. Rikalane terjadi peperangan karo Banten karo sira. Lepasin pengawasan yang kabeh prajurit-prajurit Pakuan Pajajaran. Jadi sewise pecah perang kang dumadi antara Pakuan Pajajaran karo Banten, Ratu Nila Kendra ilang. Bener mengkonon. Kenapa sampai niki nuduh ning kula? Ya jelas nuduh sira Sultan. Maksudnya? Pasti disandra genang sira. Astagfirullahaladzim.
Kula kan mau kawis ngomong Ari Banten karo Pakuan Pejajaran ku apa ngurusaken pepesan kosong. Gulak balik dekong seser sampai bisa mempelajari bahwa Mediang Prabu Siliwangi kegarwa maring Ratu Kentring Manik duweni putra terutama Raden Surawisesa kepindo Raden Sorosoan digelarkan salah siji pendobatkan ilangnya pejajaran dinasti diturunakan maring balaputra yaitu Prabu Surawisesa ya. Nah tinggal adine sinom Prabu Sosoan diwarisi ning bumi Banten Girang. Prabu Sosoan menurunkan salah siji putri yaitu Ratu Kawunganten. Ratu Kawunganten ketemu jodohnya karo siapa ya yaitu kelawan Kanjeng Saripi Dayatullah. Ari Pidayatullah ku apane Prabu Siliwangi. Ya putu. Ratu Pidayatullah iku putune Prabu Siliwangi. Ya, dari antara Prabu Sorosoan, Prabu Surawisesa, karo Saripi Dayat tunggal putu. Kok kenang apa jadi pergerakan kayak kene sampean? Genang apa siran jajah Pakuan Pajajaran Banten ki arep memperluas rupane masih lagi ya. Dudu memperluas jajahan, dudu kula iki pengen merebut wilayah Pakuan Pajajaran. Sampean kudu bisa mempelajari Prabu Sosoan Tukawunganten Daud kelawan Kanjeng Saripi Dayatullah menelorkan dua putra antara lanang karo wadon. Raden Sabakingking karo Ratu Winangun. Raden Sabakingking akhirnya dinobatkan setelah dewasa ditunjuk sebagai Sultan Banten gelar Sultan Hasanuddin. Ya. Sultan Hasanuddin wis dadi barang tentu karena priyon bagi keturunan Saripi Dayatullah sebagai khalifah Islam ya otomatis keyakinan kang dijalankan Prabu Sorosoan dirubah maring Sultan Hasanuddin yakin kelawan ajaran syariat Nabi lewat Kanjeng Syekh Saripi Dayatullah. Kudu disadari sampean iki. Sultan Nun, baka iya sampean mengkonon genang apa esok wis balik ning Pandeglang masih digedang ning sampean kok dudu kulang gendagi rongo kena sampean sewise pecah perang antara Banten karo Pakuan Pajajaran sampean kelingan Ratu ya Nila Kendra ya ilang dianggap di santran ning Sultan Maula Lesuk padahal kudu ora rumangsa. Kebalikannya bisa kula lepas saking keraton Banten tujuannya gula di putra kula ya Raden Tu Bagus Muhammad. Apakah boleh disandak di sampean kabeh? Kebalikannya kita gak bisa balik tanya karo sampean benda kena putra mahkota Banten keturunan Sultan Malesuk asal nuduh wong dadine ka tega-tegane sampean iki Ari Sultan Ari Raden Muhammad ku apa anaknya kula berarti putu buyut cangka wareng setega kuon sampai dengan niaya putra kula dianggap kita musuhi bocah wingi sore dianggap kita nyandra anaknya Sultan ya jelas barang tentu rikalane kita perang untur-unturan gak kita beli rumah sakit ini gawan akhirnya aja bersilat lidah sampai lagi contoh bakat tuh bagus prajurit Banten kembali nih pemberitaan Banten masih keadaan semula waras sehat tapi anak kita dipentek kena sampai lagi Kalesan Sultan pinter ngulak balik omong kampengnya Sultan lamun tak akui iya disadra ini sun toli priwe tindakan sida wah berarti jelas sampai niki tega orang mematuhi sabdane Mediang Prabu Siliwangi isun titip bangsa dan negara kelawan anak putih isun kenang apa sampai makan kin kampleng sekutu ke biang keladinen raja tega bosakin apa sih tujuannya lamun sampean pengen memperluas iki wis dudu mungkin dudu maklume tuh isun sing pengen memperluas jajahan nanging kebalikannya sampean sing pengen kuasai Pakuan Pajajaran Sultan lamun gelem balik kamaning ning Banten lamun ora gelem tuh mati peperangan sing dua kali waduh pengennya perang bahaya mati kepala basah dari siapa
Ki Sun. sampean kudu sadar saiki. Pakuan Pajajaran wis sekuku beng payung. Dari pihak sing Bang Wetan sampean wis dikepung saking pemerintahan Caruban Cirebon. Sing dimotori maring Cakrabona Raden Walang Sungsang. Sultan, Apa? senajan hari pirang glitir prajurit Pakuan Pajajaran, ora bakal tinggal gelagap Solo Prayu, tak adepi semestine sira. Soglo sampai tekang anak putu Canggawara memang bakal berebut harta mangkenen, berebut warisan mangkenen. Langkah sifat damai tapi timbul musti rame. Kanggo memberikan suatu kekuasaan hak masing-masing. Soglo dicincing lengan kelambine. Lem, wis waktune penasaran di sira di lebak ieu. Gampleng sekutu Ya Sultan. orang membosankan tentang perang sing akibatnya merugikan. Bakal gajah tarung gajah telanduk mati di tengah-tengah. Besok wan sakit wani. Ya, Maka sira pengen balik ke anak ira. Gampang anu urup-urupe. apa rubul pe? Dasa soglo. Os tugel kene. Soglo luput anak kita Gusti Sandra tim sia sudah diancaman dilawan bro dilawan dibantai bila perlu ayo Tak ukur kemampuannya soglo. Wong bantek lawan wong Pakuan Pajajaran. Ayo. Ini kapok Maju terus pantang mundur. Ada bilang. Si maju si maju Ayo. ketulah Ada be jadi. si mundur Maju. tuh kikire orang waktu di mati Mas Bang bawa cing kedung lor dewe minakane Selamat. minakane sini bangi minakane hormati lebih anu cing keding Ayo. Bocik pasti ketiti Sultan. Coba diajak game ya. Jalari bapak rasanya keding ya. Minakane majikan Jalaran soko kulino Dia dah bisa. Maju Sing wani mayo mas Sing wani pengen duweni Duweni katresnane ati Sing tekanti ati Wih, siri kegawaning janji Ada hati di gawang mangga Jalanin bae selawase Mas pewalis alung tempel wetan Sarang kang lebih gaule gede Bunda lebih kalau muda jaya Eli Sarang budeen yang kedik pocedeen Ayah kembar pranggongnya kedik Mama mimi pikai kedik Mina pada kau segara banyu Seka uki Seka rukir gambar watu Mimi amat
Ayo. Maju. He. Uis. He. Ha. He. Ho. Uis. Cia. Oh. Alright. He. Ayo. Maju. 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 Oh. Oh. Hey. Hey. Ha. Is. Ha. Oh. Ha. Roy. Oh. Oba. Maju. Hei. Hei. Ha. Oba. Hei. Ayo. Oba.
wancine ing tengah dalu padang wulan tanggalipun 14 sasi ayu ing wayange surem-surem kalian medulu latar bica kauban wari netrane dat ketinggal kobok dening elu layang kubayaning karang separo begawa ngi gumaragang suarane suarane rata denawan jikro lumakone ngakak-ngakak gemuyune lamat-lamat ning awang-awang kesilir kena angin gunung majikan tua minangkane bapak rasam sampulangan sareng ibu cariai kedik nok alien majikan nom dewe om papa bedakan sing ditombangi aja lali sarang mama minipikane kedik mus segara banyu saking pecantilan rambatan kulon dewe aja lali sarang bapak katolek kedik Kang Lurah Anom si kedung sing-singeni kembang putih ning gelungan sarang nok nenek sing dewarjo si kedung dewe nok pujai kedik mami denes kang bayar ajak lali mimi aji cari nok cincene kedik sarang mama judi dekedik mama Santi si orang Saudi sing mirenakan sarang mimi amal sing analiria dewe irangin mirarangken kang lebih gaul bunda lebih gaul kedik minangkan emang mindak jaya sinyak seni sarang bude eni dekade bos CDN si berang indane dewe
kembar pranggo gedhe sareng Mas Bowo aulis anom tempel wetane gedhe sing dijaluk sampun Alisa ngawase wong bulak bareng Mama Alpine gedhe gelongan Bunda Juki sareng bos karya budaya Kedhik Kang Kaji Suwarno Dewi sareng Kang Lobe Anom Cikedung Kedhik sareng Mas Bambang wong Cikedung Lor Dewe minangkane kahormati sareng Wawa Toto sing de kontenan Wawa Toto sing de konten dewek Wawa Toto minangkane kang hormati kang bayari Wawa Toto sing de kontenar matur kesuwun Ya toli lagi lekasih ning apa temen Wawa Toto sing de kontenar matur kesuwun peteng manggon ning alas cibu ananging bawa rasa sareng kang saine gedhe ya ning waktu kian sejen kawan prantining ini sareng Aram dan Nok Natasane gedhe sawang dening aku lembu peteng ananing panggonanku alas cibu Magambreng sareng Mimi Akbar sing Taiwan dewe anti sepi jempling ora nana suara dengar kaya sintul ngamun-ngamun tak rasa na diri aku Godhong ora sing ngepange kaya gagas ning atine jare mbasane lembu peteng manggon ananing alas cibiu wendom kapradinta Kang lebih gaul Bunda lebih gaul gedhe andrangaken bangsa mong bangsa ring buriang sembangun ning alas cibiu Kang lebih gaul Bunda lebih gaul matur kesuwun tak prongok kakening aku ngajrit maratan langit ngociak maratan jagat sambate kaya grantang Pemudak Jaya Kang lebih gaul Bunda lebih gaul matur kesuwun ya kabeh bangsa ning buriang ning waktu-waktu kian senajan sila kabeh rasa di padang Malaysia eling-eling mangka dengan ling
panas deling paribawande aja khawatir bangsa umum masih ada wujud yang aku lembut Mama Mimi pika bos segara banyu pecantilan rambatan kulon ya dengan dibae siarane bakal tak tampil bangsa urua marang aku tak kangen dibae ana de bangsa dan buriang Sarang sing rejesti nada dewe dan bangsa cis yen masih ada wujud yang aku ora bakal anak kang ganggu sapa bae manusia deh Sarang ayah yoga sarang bapak katon dewe wah paingan tanpa ingin memang bener kelawan ucapan dengan aku ana ningkat lematan aku ning pedawat kidul Bude ini bocah DN dewe ora subran ora sabren kadelange pedang dadat halimunan iki wis jelas nandakaken salah siji ne bangunan aku anak kagusik tentune Kayang gagas maning pikiran apakah orang kawan dinding manusia iki ya alas cibio alas pupuse ning raga aja maning sipating manusia Sarang wawa toto sing de kontenere kade aja maning wujuding jalma lui sipating manuk ye dibuat dening panggonane aku pasti ketak ning siti buntalai Kang lebih enom cikedung sing yakseni tentunya yakin manusane wujudin kesatria rupanya ya kesatria Cirwanci bak jadi apakah kesamaran dengan aku wah dudung nangik ya nangik wujudin wanuja wujudin bocah wadon iki ya Bunda Pito sing areng Taiwan dewe ya wujudin wanuja yen bener-bener sih bumi manusia si hati-hati yen wis manjing ning panggonane aku ning waktu kian pengen weruh ning waktu kian aku ya Mimi aji cari nine ngading Irang-irang nirangken bugane makang karyawan Mandana pakang lakoni nok cinse sareng mamaji dine kedik aja lali Nok nenek sing dewarju si kedung nok puja mami nenek sekeding Kang lempe gaul bunda lempe gaul emang sayang mas ngawase senajan regane anggen dan batin tetep barengan Kang lempe gaul bunda lempe gaul memudak jaya dewe Sunjengkar ninggalaken panggonan
kelawan anuruti lumakuneng sukulan kedipening mata dilawani nanjak gunung temurun jurang mancing alas bus tegalan sareng bapak katonek kedik sampo lali mimi amal singanan ngeriade kedik padahal saiki ning wancine bengi mungkin manusia liyane wis pada turu lali tapi Milawati demi ngemban tugas lan kewajiban sing durung rampung ning saat saiki beli bakal ngerasakaken lelah lan putus asa kalau menjelik sabah gedang semodot rasane ngati mami nenes nok nenes ngati rumah sa Milawati manggon ning wilayah Pakuan Pajajaran ananging saat saiki dudu jare kanda dudu jare beja ananging isun dewek nyaksiaken peperangan antara Banten kelawan Pakuan Pajajaran alon-alon kaliwaton budeni pos CDN Ciberang Indanet dewe beli disangka padahal wilayah Pakuan Pajajaran sungguh merupakan wilayah kang paling gede ribuaning prajurite tapi saat saiki kaya-kayane beli mampu kanggo ngadepi pasukan sing wilayah Banten sampulane pas lawase ngaji cari nok jengsa sareng aram danok nata saya kadi mulane saat saiki setelah kepukul mundure para kesangyangan prajurit Pakuan Pajajaran nganti ngerasakan kasoran sing maju tatu dada sing mundur tatu geger ing mula semono Milawati pengen pisan bebela sareng kang lebih anung cikedungnya gedik sareng bawa toto sing dek kontainer kang bayari jangkrik dami sumenang ditinggal kari mami nenes kepalang disangka-sangka kepalang diduga-duga nok nenes sing dewarjo si kedong dek sernok poja mimi aji cari nok jeng sekedip kang lebih gaul udah lebih gaul emat sayang jare dewek pengen bebela pengen muliakan wilayah Pakuan Pajajaran supaya kaya mau kaya bengen maning pengen bantu Gusti Ratu Nila Kendra tapi apa daya isun wong wadon sedangkan prajurit sing semono akeh bae kewalahan tapi hari dasar bakal wong lanangku cuma nutugi hawai nafsu ken maning kene isun sing bakal tumandang sumpah ning batining Milawati lamun ora bisa nondokakan satria Banten aja darani sun Srikan di Pakuan Pajajaran tapi ngomong-ngomong wis tekan endi kene ya Kesawang Jambe Jajar Pituning sepinggiring waringin kurung iku merupakan tumpal batas wilayah
Tapi gini ki alas gini ya. Alas gini. Wiwitannya gede-gede. Bari sukar temet. Apa ning alasku ada teh sepi ku ya. Beli kerungu ya, serap bu. Jalan. Alesa, siapa kenal? Maaf ya, beli kerungu, beli katon, serap. Atau naon? Kian, isun pengen liren dikit sadelat. Bari ngormati tuan rumah. Bapak dalam rasam bis turu durung ya. Aja gerek turu masih sore. Kian sing om papa calon penganten sarang Yayulin jaluk laguin nangis getih. Sora nangis getih. Kun ku saking wis ngenes kono ya. Majikan nom kuno mi. Kin ki Nok alin. Yayulin ku. Yayulin ari nok nisa na beli nok nisa. Nok nisa sing Aa Boni yang punya wilayah Nokrasya Kesol bos alam gaib karo Nok Ika karo Mas Boni yes semangka godongnya 5 demen Boni beli bisa lunga lagune izin wayuan aturun kanggo Mas Boni kian jaluk lagu dedehana Rangda Galak Yayu Nesa sing disuwun lagune anak kejebak nyaman ana maning kanggo ngormati sedulur sing pengen dibeluk ana Mimi Haja Cari ini nok jinse sing dua Taman Sari Leha ana maning kanggo Papai Agi Mas Bombom Bong Cikedung Aa Jani Yayu Epi Kasir Kaude Dada karo Yayu Onia Mama Dasimin Bos Batam Mimi Sapitri Mama Sapitri Bos Wedusing Junti Kedokan orang ketinggalan maning kanggo Nok Susi Sukanda sareng Yayu Tari Lasing Dua Cinta Sejati lagune sing disuwun ning Nok Nisa majikan nom karo Mamai Ciko ana wedang putih kanggo ngormati maning Nok Nenes sing Dewa Warjus Cikedung sareng Ayah Krisna Keding sing nyanding ning iringan karo Nok Puja kaya Yogia Keding nang dibeluk kayak bari jalan kanggo majikan nom Mamai Ciko wong sing paling sayang kerja bareng kelawan Obay Studio Mami Janayat anak Belina apa dang beli karton ayo kanggo Rangda Galak Yayu Nesa kanggo majikan
duitku bolak-balik bayar, bolak-balik, bolak-balik.